pagi semakin ya. Aku mau ana kesempatan metu nang mburi kelir kowe. Tangane kaya Ning piye langsung tak dekepke nang kene. Piyai Kakung karo Piyai Putri iki nek kademen iki beda-beda. Nek Piyai Kakung mesti tangane langsung dilebokke nang nggon tengah-tengah. Nek Piyai Putri mesti kayak kene. Nah, sumber-sumbere anget ki nang ngono kuwi. Matur sembah nuwun tanpa lho lah kok do nganggo mukena. Ya wis ora apa-apa, mboten napa-napa. Nyatane ya kaya ngene kanane anggere muni angin jan wah. Ana angin sithik brebet ngono kuwi. Wah. Nganti kaya ilang rasane. Ah matur sembah nuwun. Ning nong kaya ketuntuk gamelku sing sijine. Luwih dhuwur saka iki. Ayo nyambut gawe ora dolanan wayang. Adem-adem kok malah grumutan ora. Ning. Kok lek lera saya tuwa piye? Obah sithik tak getak, Ayo kulite saya ngluntung. Sen. Ditambah-tambahno ndo sesuk nggo crita anak putu. Sesuk nek bisa lemu urip sesuk isih dawa kowe karo aku, sesuk kowe iso crita karo anakmu bapakmu mben ora juragan kok dugani. Lah. Matur sembah nuwun. Ning nong. Klintong numpak andong ngabel klingklong. Tak tembangke gayenge kaya ngene kok. Gareng ro Bagong meso tekan urung tekan kene. Aku ngerti karepmu Kang Gareng aku ngerti karepmu. Cara-cara gara-gara cara mbiyen ki ngono. Kowe mesti njaluk dipethuk nganggo tetembangan sing luwih mirasa, luwih kepenak. Iya, kok anggap Petruk ora iso tetembangan. Ning nong. Nah, coba tak bandemi nganggo. Barangku miring. Ning nong. Adoyana. Lah, garing kang tak krungoni kaya ngene mesti iku maning adoyana aduh. Wadem ki angel tenan ku nyengkok gurune. Adoyana iku maning adoyana yana aduh tak nembang edan kaya diceluk saka kanan terus lah ngandel ora
Iki cara mbiyen kaya kelingan to kowe reng kelingan. Adoyana tanembang iku maning adoyana. Yana aduh tanembang iku maning adoyana. Yana aduh tak nembang. Ora kuwi yana ki kena ngapa kuwi? Kok udah aduh kuwi. Kuwi iki kambatan cara mbiyen arep nembangi ngono kuwi. Sing bener. Semono. Wis rasah reng ora. Malah bingungi ora. Kedep tasma aku nyawang slendang biru. Gara-gara wis jam 2 luwih. Saiki wis setengah 2 3 kurang 5. Wah ya nek ya niki jam kok rasaku kok kaya suwe to le mlaku to. Monggo mikari dedes terus rampung lho. Lah iya. Nek cara kene eling reng, eling dieling. Piye maksude? Bubar iki nek cara kene paling esuk, wis paling bengi kuwi setengah 5. Aduh. Setengah 5? Monggo ning Yoja kono iki tengah papat tadi tekan omah ya, Tru. Ha iya. Ning kene kudu ciri khase ngono kok. Gelem ra gelem kudu ngono mbangane kowe sesuk nyaur. Lho, aku ora utang ki. Ha ning nyaur nek cara kene nyaur. Wah, ya wis ora apa-apa, Tru, ora masalah. Sinambi tinggo gladen. Oh iya. Ku setengah 5 jejer meneh wae, Tru. Ha iya. Nek kentekan lakon, heeh, setengah 5 lakone wis kebacut entek, jejer meneh saka awal meneh. Dadi kaya tip. Wah iya. Ming mubang kaya nyetel tip kae. Nena. Wah Bagong, endi amburimu kuwi? Wah, adikku cah bagus. Selamat to, Le. Pangestumu. Kok kaya raine kaya sluntrut. Adem ya. Ah ya ora apa-apa dikuat-kuatke. Mbok gawe kopi kok kono ora mbangane tetengok. Ah iya ya kesiki tak gaweke. Petro, piye Kang Garing? Ayo nembang sing rada sigrak, Tru. Ya. Ngaturke sapa? Lah ya genti saiki. Sing wis kira-kira wah ya sinden semene pancen wis ora kuat kabeh. Iki sesuk-esuk mengkari dititiki iki. Kok dititiki? Nek cara wong leboke kulkas kan atos. Ha iya. Tok. Sing kemarin nyekar sapa? Aku nyuwun suarane, Mbak. Elisa iki ana sing nyuwun podang kuning sa. Ah, ya. Dan mriki to? Wis kono wae. Mboten sang adat ya. Rasaku apa? Adem e. Hah? Adem. Adem tenan iki. Karo tahun-tahun wingi ade sowan mrene iki paling adem ya, Sa. Ora, padha. 17 derajat. Ora plek iki ya. Ora pren. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Nek aku rasake adem iki daya tahan tubuhe aku mbiyen isih umur 46, saiki 97 iki daya tahan tubuhku sudah dadi sak rumahsaku adem iki rumahsaku. Nek jane miturut derajat padha miturut apa HP sing dicekel Ibu Presiden kuwi menunjukkan 17 derajat. Beda HP-ne Elisa karo HP-ku. Oh. Mulai HP-ne Elisa sampe apa iki? Xiaomi.
paling ora cross. Oh, wis dadi 16 niki saniki. Oh, nggon aku. HP-ne Pak Joko Tebon. 16 derajat lho ditelokke akune. Wah, kae HP Wiyaga kuwi HP ngrong yutonan medun. Elek ya. Iki lho. Oh, pira kuwi? Samsung 25 Plus. Pira regane? Wah, Aku nek omong kok darani umuk. ora apa-apa, pira regane? 23 yuta. Wah, ngeri. Saiki pira padha ora jajal Celsius-e padha apa ora? Ah, Malah ra ono. Padha wae 23 yuta ra iso ngkonake kene. Ayo wis menengke wae. Heeh. Ayo HP ming 23 yuta apa kok 230 kok. Ora ngecetro iki lek gentani ngene tanggaku kowe. Ngene tanggamu kok didolar nggo tuku apa? Nggo tuku pulsa. Sik. Nggone tanggamu didol kowe HP-ne arep nggo tuku pulsa. Ah terus lek nganggo pulsa nganggo apa? Ah kuwi kacau. Ya mung terus dietangi ding pulsane. Ora iso mlebu, wong HP-ne tak tuku kok. Jate tak terus rekoso tuku HP meneh ya. Yo, podang kuning monggo diaturake. Nadyan wuju temong peksi Ora nyepelekke manuk. Agawe talinding brangta. Iki wedang panas mung-mung ae ra ono 5 menit wis anyep e. Ning kuwi engko nek tok ombe tok peksa, kaya tau kelingan ra. Jaman metro ning Dieng. Biyen. Heeh. Lambemu tekan isor melonyoh kabeh to. Mergo ning kono wedang mung-mung tok anggap kaya anget sruput-sruput bareng tekan isor melonyoh kabeh. Heeh, iki gek engko ra. Iki 16 derajat to. Alus manis tormra ati Nemeng 16 ngene iki asline aku urung ngrasa adem lho, Tru. Oh, urung ngrasa aku. Mergane aku lunga ning Magelang. Kulone ndi? Magelang. Magelang ki yo suhune padha karo kene kok. Sing anu iki lho. Sing apa? Adem banget lho. Adem banget yo luar negeri kono, Amerika Latin. Wah, mau aku angele maca Amerika gedrek kowe. Apa? Amerika kagedrek. Luweh ra caturan ora. Wasenggan kula lana golek isi podang kuning. Iba bunga Henga tiku. syukur kowe gawake citakan boto. Kayak iki wedang ya ora. Nyanding bisa dadi tombo. Nggih. Monggo dipun aturaken esuk awan ning omah radoyan mangan. Ketuurutan goleki sing tak sawang ya. Kuwi. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang.
Ki mau Mbak Elisa Orkaros Alaso dilempar ke arah Ria Pamungkas. Woe. Gedung Pamungkas. Kridasana. Mbak Ria Pamungkas monggo. Anyelai. Kaos kaki anyar. Janji. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Kopi susu ndak? Kurang ajar wong tuwa kurang rus. Ayo. Selendang biru. Among nyenaki ati. Sial ora kowe. Kandhani ngeyel. Wis domong njero ki ana kewane kok mlebu-mlebu. Apa reng jangkrik? Wis tak omongi lho. Ha iya. Ngati-ati nang kono ana biyawake aku. Aku kok mlebu turut kempol nang pupu. Saiki njrantral mlayu karo gila, girap-girap kemringet karo. Ngopo keweden kae weruh biyawakku kok. Ora mlayu ya caplok tenan. Selendang ora tekan. Senani wonto aku. Mendelik. Batine jembu ambasan. Ya. Nara tekan paten setiamu. Mangga kanca-kanca ya. Selendang biru. Nah, ngono kowe. Tetep ana janjimu rundung-dung deh. Aneng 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 nang. Mangga. Tetep ana janjimu selendang biru. Iki mau jenenge tembang Selendang Biru. Ha iya. Tetep ana janjimu Selendang Biru, tetep ana janjimu.
Suarane kaya ilang tenan ya, Tru. Iya, mulane iki diantem nganggo barang-barang sing panas. Dilas wae piye gunune. Dilas dengkulmu mlocot ora. Senengane kok idene bangsa Ratemanja. Iki mau sore ana sing nyuwun, Tru. Sing nyuwun apa ning? Nyuwun sosis ayo saene tutup. Nek ora nabuh disenani. Ngrekoso ya gone apa suasana. Ora, tetep semangat. Iki do tak latih kok. Ha iya, kita sebagai sumpah wiyaga. Ana apa? Ana ning nggon aku kuwi ana sumpah. Mlebu anggotaku kudu diungkuli apa jenenge iki? Apa? Taptasi. Selek sapi karo konon sumpah. Ana carane masuk ning warga laras ki ana. Satu. Kita jalin persatuan antar sesama teman wiyaga. Dua, tidak boleh menjual rokok teman. Iya, ana ya kuwi ana. Tiga, selanjutnya tidak boleh apa jenenge? Tidak memberikan amplop yang dititipkan. Oh, mergane kuwi sok-sok terjadi ning nggon paguyuban. 5, 4 sike. 4, jika ada masalah harus selalu bermusyawarah antara satu wiyaga dan wiyaga lainnya. 5, wiyaga tidak boleh pulang ke tempat temannya ketika wiyaga itu yang laki-laki pergi wiyaga. Wah. Iya kurang ajar. Karena wiyaga ki nekat-nekat terus. Ah iya. Senengane. 6, tidak boleh memakai jarik temannya. Ya. Jika salah seragam, ning nggon peraturan nggon aku dipotong gaji 95%. Salah seragam, sangampune ndak tuman. Oh iya. Ora ngono ndak tuman. Oh ya wis ben ya do disagui ya kepepet. Ah iya. Ya itu ora apa-apa ya. Kaya Mbak Ria iki lek keplok ning jaba ora ning jero. Keplok ning jero ngene. Ana sing mabur. Bagong pancen. Peraturan ke-7. Ngopo peraturan ke-7 senengane ora? Iya, iki mau. Jika ada salah satu teman penabuh atau presiden yang sakit, harap sirkuler. Ya. Harus itu kanu apa jenenge jiwa sosial. Ngono ya Gong. Ya. Nek umpama sing anu sinden, wiyaga kudu urunan bantu sinden. Oh. Nek sing lara wiyaga, presiden kudu urunan bantu wiyaga, bantu binantu. Dalange ora masuk nggon peraturan, ora masuk. Ben raga dhewe dalange. Ayo wis ben ora. Weh apa iki? Oh. Kaget aku. Tak kira nek demit e. Ayo krukuban madhep rono kan ketok. Iya. Gentenan oreng yo. Ayo geti kowe arep nembak-mbak ngono ki sing urung nyekar Mbak Ria Pamungkas ki saka Katlen. Ngendi? Katlen. Wetan Prambanan lho. Klaten kok Katlen. Ayo karang ilate iki nek adem ki anger digerakke terus. Ilate iki nek adem anger digerak. Edal. Iki dua serangke sih. Apa? Mister Trocoh karo Mister Jenes kok ndengane meneng wae iki. Sing ngendi? Ngenong ro sing ngethuk. Mula jejer ket mangra siji. Iya. Wah, ayo wis jembar. Ane jembar kowe ngomah ana ya. Ayo kebacut anu penghuni neraka. Ya wis ben. Ayo Mbak Ria ngaturke menapa? Sasake mawon, santai mawon mboten sah. Kewengku pripun-pripun. Nggih. Ya wis jineman adu semu mawon nggih. Adu napa? Adu semu. Mbok adu liyane. Adu kok ming semu. Lah liyane napa? Ya apa jenenge? Adu jangkrik niku lho mumpung teh.
Heeh. Jineman. Aduh, ayo mantri dites adu semu. Heeh. Ane sing kendang ki arang-arang adu semu. Ha iya. Kulinane adu bathuk. Nek muni nang wis nang ngebis. Wis ra sadar wis. Pondo seneng tenan. Hop. Tak pecat, sopirku tak pecat sesuk. Ngopo? Nulari aku Ya, monggo. Wah, jineman adu sepuh hati-hati lho terus iki. Kanca-kanca arang muni lho. Oh, digedhek engko ra muni. Ya. Gegarane wong akeh. Senes. Kok udu. Adu semu kok gegarane. Kok mesti iso wae lho. Asengan gegarane wong kareng kok dadi gegarane garanaret. Ae lho, ora ngajar wong loro. Senadyan mung Neno. aduh Apik tenan lho iki. Aku wis arep bedhek kok aku. Ha iya ora apa-apa ya. Mula sok diganti wae adu apa ngono aja. Aja adu semu iya. Senadyan mong sakatika nandur katone nandur paco. Aku jenenge dadi jurang jugruk nek adu semu ora kaya ngono kuwi. Pas ning no ndandeng tang tangku tak drang tulu gendandeng gendandeng tak ndendeng drang tang dendang tak ha piye kandhane kok ya ayo terus Mbak tesih ta hah oh baleni men nglatih pengendange heeh asem tenan mulane lek adu daging ki disuda nganti adu semu lali. Wah, sian. Nek ra tak tuntun saka kene. Waduh. Adu gulu. Tutuken tabuh kendangku. Senadyan mangsa katiga. Kono sing anu cakepane ora iso mingkup ngono barang to niku. Dah.
Pripun nek mboten mingkup? Nggih. Wonten kok niku wau. Ada mancan catetane ra wonten sing mangkoco. Tanpa mingkup. Ah, nggih to, tanpa mingkup to. Oh nggih nggih. Tenang ngowoh-owoh. Silir malah. Dikeploki kok ya silir. Monggo, Mbak. Mbak Ria Pamungkas. Iya. Mula arep mengowo adem ngene iki ning aja nganti kendhat nggone budidaya supaya tetep berkesenian yoga. Ah iya. Wong Jawa iki sesuk iki ademe kaya ngene iki isih luwih adem nek nang apa jenenge iki kana netra. Nek kecemplung dhewe tumindake nek kecemplung traka iki wis cilaka. Adem-adem banget, panas-panas banget ngrekoso pokoke. Ah iya. Mula tumindake dandani. Ha iya. Kaya anakku kuwi wingi ditokke saka sekolahan mung mergo takon ro gurune ra kebeneran gurune nesu wae. Lho kok iso? Wulangan agama gurune iki nerangke. Sesuk dina kiamat ki gunung jeblok segara tekan daratan. Kobong ngendi-endi, angin tekan musak asik. Wis pokoke kabeh do mati, menungsa ora ana sing urip. Anakku ki lek takoni, "Jeng pas kiamat sekolah prei mboten, Bu?" Langsung piye kok? Kon mulai ro gurune. Sebenarnya ra entuk melu pelajaran edan anakku terus. Ngeran sama-sama. Oh, cara dong. Awang dijelaske tentang kiamat konjeng. Nek kiamat niku sekolah prei mboten, Bu. Ayo. Heeh. Senengane kok ora. Ya didongke anakmu. Mula lagar tak dongke iki. Ya. Sapa sing wani nyekar? Mbak Titot. Tatin kok Titot. Titot ki jeneng cilik biyen ora kena disebut saiki. Tin. Heeh. Ndak kademen. Ha iya, mengko nyuwara-nyuwara. Ha iya. Napa, Pak? Hah? Napa? Nembang apa? Bal-balan ya ini. Ayo aja ngono kuwi ora. Nembang Trin. Sing kepenak, ya sing gayeng, sing linabuh ngetokke keringat, men ora adil, adem. Heeh. Men ora adem, ya. Apa? Oh, wow, enten nyuwun sing gerajakan. Mau nyuwun gerajakan. Oh, engko kembang rawene ayu. Ya? Nggih. Amati setuju kowe wong sing nembang wong liya kan nggih ya? Nggih. Iki piye iki kok mung liwat. Kok tindeke kene siji. Mbaya men kowe ora. Mangga Mbak Tatin. Apa ki mau?
Gerajakan. Hah? Hah? Gerajakan sing cetha. Lambene mengo kok isramune. Gerajakan. Nah, semangat ya gerajakan. Ngetes e. Ngetes dengkulmu melocot. Cek krungu ora ngono lho. Ah krungu cah tengene. Yuk. Sik kae sing ngendang lagi. Kok yuk piye ta? Nggih bawa to, mboten to. Lho, ayo nganggo kok ya ndawake wektu mene bubarke padang. Oh, iya. Ya. Mamyat mayun eman Suasanane ora kaget aku. Cah gleleng e. ora kaget po. Ora. Kok jondil? Hah? Kok jondil? Ayo biasa kok ya ini. Men ngetrik kok iki mau kaget. Oh, ngono men do puas, do seneng. Men piyaga ki do bungah atine. Aku nek meng gawe kaget piye gawe luwih iso. Tenan. Deloken ditenono. Besok Selasa esuk. Gawe kaget piye luwih marai sok. Oke, boleh. Ampun Pak Petro. Nah, ngene ra urung ya njaluk ngapura. Gawe kaget sinden ya iso. Ada kira. Engko rak kowe buka amplop ra. Loh. Kamen semene. Dok terus lemes lusuk. Gandeng pelambiangan nyerah bayi Denko menyang to, Lho. Embul. Oh, dengkel. Pianyu wangi Wong loro langsung guyu to kae. Sik canu jare nang jero. Kowe mau muni piye to jane? Ora muni piye-piye. Kolan kono wetan segara yo. Udu ya kita emang Ora. dhewe. Ora krungu ora usah dibahas nek ora krungu. Krungu ya? Sinden kupinge rusak. Wetan segara Laran kecil. Kowe anggere sesuk apik tenan tin. Le nembang. Tak jak sesuk. ten pundi? Malam Kemis Ten pundi? mancing. Mancing mosok dadak nggawa sinden. Apa? Nyekel apa? Nggo ngundang sidat. Oh. Tak kira nyekel sidat ngono mau.
belam biangan aja deng deng ngapa kok mak ngapa apa najeng muni jenengan cek omong piye Parjo aja tak tanah India ku meliaring ku meliaring taman Sari Nuswan Tara langsung ya deng-deng plek-plek lho apa sing niku ae oh anu kok gerajakan ning ya nggih mau niku gelang alit lali aku nek tung gelang oh kendangane angel lho Tru gampang rasa datang pengendang kene kendange kek pangkonku kene kendangane ning Banyuwangi wae aku cukup Banyuwangi pulone ning pinggire Banyuwangi aku iso ngendangi pulau ngendi wi lha ya ampun ana ora itu cangkeme elek suwe-suwe ya monggo Gerajakan
mau jenenge Gerajakan Banyumas, Banyuwangi. Banyuwangi. Oh, wah, apik tenan. Agate saiki dilemparke karo nggo penutup terus. Ya. Pas iki engko 10 menit tembang kembang rawe terus sebo setengah papat. Ora apa-apa. Santai wae. Rampung bubuk. Ayo. Engko wayang awan wiwit meneh. Jam piro? Panitia nyuwun setengah 8 esuk. Lho. Tantil mudar kowe ngene. Asane kanca-kanca le istirahat ya apa? Angene atar gawe sengsarane kanca-kanca. Ngawur. Ayo Mbak Ayu. Memanismu angujiat agawe ruciting gawe larapak kang sinadya upama mondok iki akon apa arep nembang dhewe nyuwun pambiyantune Mbak Ayu wae iya ora ngeplaki gonceng ta didem le ngedem kesuwen. Iya. Apane to, Kang? Sego goreng. Agawe ruciting gale upama mundut ta Rukmini barat wong numpak prau lumampah tanpa ing
Madyane ing jala wah ngerti meneng wae tamah gonceng anggen jong neng paku lingan ayo gagam ayo yo Yeah.
lagi ngrasake kembang rawe. Lagi maler mak piye. Rumah saku kaya konangan lehku merem. Terus mak tratap ngono iki. Senengane kowe iki ya penatane mbak rawe to. Ha iya. Nek men ditanding karo apa jenenge iki? Apa kae mau gong? Jerman apa mau? Gathuk glinding. Gathik glinding iki wah ora. Ah iya. Ya seboyo, ya. Goro-goro kok nganti karo tengah jam. Ora apa-apa. Heeh. Setengah papan iki ngrampunke laku terus. Ya. Kae Ndara Janaka kok kendelan ki mau ning tengah ngalas kok nek nganti dimak-macan, ya disuwasi dimak-macan ya, Tru. Iya, iya. Wis senengane dibedhek sikik ora. Ya sowan rana ya bapak wis nyaket Ndara Janaka kae. Ya iya, sangu gending apa, Gong? Pelok. Ya, ngerti aku kok. Anggur to. Wah, kuwi istimewa. Heeh. Sibo iki nek ora pangkur rasane kurang srek. Ha iya. Rujak-rujak nanananen nanen nanano nelo lelo. Lah. Neno ala bapak kalung bakal. Halo ose. Neng Salali. Oh. Petro iki sak kayang lho kaya. Kamu ora. Diabot jenggon musisan ora. Ya kaya ngapa dunek kireng. Ayo diaturke Ndara Simba nganggo gending angkur. Ya. P persatuan dan kesatuan. Wis ora mangga. Kau Semarang nek sing saya tek berarti turu sing ngenong. Heeh, ngentuk kayune kok iya. Nano. Monggo Mbak Ayu. Kembang ya kena. Ruja ya ora apa-apa, Mbak. Mun sak sekecan. Rujak nangka rujak epo rasa rejana aja kaya dimen lestari widatu ala bapak aja kaya dimen lestari paling ora pono kawan kudu iso apal. Kembang-kembang kempring rono mlebu maling. Maling putri konangan Bambang Permati. Balung bakel alo seneng noneng tandong. Ngombe wedang bubuk pacitane emping ana lontong ngamuk ditumbak bambu runcing. Kudu eling marang Gusti Kang peparing. Ha iki nek ade cocok iki sing ra iso. Ayo kowe. Ngombe wedang bubuk pacitane emping. Terus ana lontong ngamuk ditumbak bambu runcing. Oke. Lah ya. Ngombe wedang emping. Wedang bubuk pacitane babu bubuk. Wah. Ngendi sing ana? Ngawur ora. Ngombe wedang bubuk pacitane emping, ana lontong ngamuk ditumbak bambu runcing. Kudu ering marang Gusti Kang peparing.
Hop. Darani cah goblok aku. Ya. Ngombe wedang pupuk pacitane bambu runcing. Men sigar telake. Ngombe wedang pupuk pacitane emping landane ngamuk sik bambu runcinge digunakake. Oke. Coba ngombe wedang pupuk pacitane emping. Ah. Ana rondo, londo. Londo. Londo ora rondo, londo. Ana rondo ya gelem bambu runcing lho ngayane. Kuwi sing ngamuk ki londo. Oh iya. Ana londo ngamuk ditumbak bambu runcing. Kudu eling marang Gusti Kang beparing. Liyane iso rujak-rujak otak mleket regulane jemek. Guyungake prosa wedok kathoke suwek. Wah. Edan kowe. Lumayan iki rada apal kelingan biyen-biyen aku. Digunakake kadang kala sok digunakake ndak ora. Kembang monggo. Ayo Tin. Rujak nggih. Sakarepmu. Sambel ya. Rujak. Ya. Rujak rujak woni bambune mrica saiji. Ngati-ati janjitan balenjani nyelaya mas sing sayu Lilir Jo. Ayo ngantuk tenan kaya. Ya iki diaturke kanca-kanca pesinden karo Wira Pradangga. Ya. Aduh Kang. Ayo ya. Panjen Bagong cang welek tenan kok. Wis. Kowe krungu apa? Apa iki mbok aja sok memponi selek. Aku aduh Kang ngono kok. Ra. Oh, mbok sumpah wis. Kowe iki sing pikirane basa ora. Yo. Aduh Kang yang kene gembos ngono to. Genduk. Aduh kakak Ya kene genduk. Samrene ya aku kang bakal nulungi. Aduh kakak Kakak lewo. pancene ngono luwe pancen prasaja. Elalel.
Tuan sembah niring ulun kapur bori sang modengrat ning sahanan ingkang maringkanan sing tasih mawen buku kang sawegung mriwang jagat karana sirang tondo kawisisaning Bisana. Sono sinawu mlanglo pesta master tantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tula-tulak melating paradya winasita ngopama prameswara karo nedya tumyang jaman purwa. Pinanti tameng lalu mangget kapasraning bibita kan punten ing pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata sebabyan dumadining wayang purwa. Balakane kandhane nar rututing basa dumeng punaka musa rasa yen ninarasaya karaos. Mula dari rohan rasa wani rohing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjal mo Kilakaca jarwe kusring aku caing carita becik wis gumelar jroning bagiran dhewe sedaten amriksani pagelaran inggih purwa. Surya Candra Darum yang katika pinurbaka drating kawasa sarira triyangi dri bawana para tekeng dosina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bendara Jawapati Kerja dadi wadangi kutu-kutu walang atoga blon wana yang Brandaya dadi branaan tanpa wicalan padhang trawanan kali Sang Hyang Rawi ingkang asamar bawani jagat mungging jagat wetan dumungup-mungup mungging haurang niku kerabang rengangah lamun kaeksi yayahan dilat-dilato bumi saya dangu semono Sang Hyang Arka katon semulak kanan kiri ngabang esmul jenar kaperbawan lari Sang Hyang Basanta kananggo katon ijo royo-royo hamangku gunung ringkang biru moyo-moyo pucuking gunung tenemelan gendaro kasir Prabancana lenggat lenggut nganti kaya makutha mega tanpa tawis dangu solaing kawula dasi dene rasamu kaya buga karo Tegal Sawai anglur seluruh tanah podhote sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune anggiring raja kayane sawaneh pirembagan Samarwangi Sang Hyang Saya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok drenging keblat papat loro kidul tan kula Sunari jagat kang samrubut biyada rebut tejo samudra bilang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik
Bakal panggalan tetanen basantan ana bisa cengkang kang solo. Sadaya tinanduran tantu kang merakapi tanjo badarisi aglari pasabi. Surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang kanggo kenancing pala. Labet tepi saking tindak Durjana Duti. Sami sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Pancala. Ana gengimbangi gunung anggung mrilet somrek lestari tumurun trah tumrap sadya dadi rega-regane lingkungan. Langkung-langkung lampu tinaliti. Jalma-jalma samret ing sanggeman sepet saking tindak samsa sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jati ing jejiban. Ingkang wiji mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging ngrasakake negari Pancala kusuma nganci panjaman rencana. Panjang munjung pasir paukir. Loh jinawi gemah aripah karta tata Raharja. Dasar negara gedhe ubur padang jagati. Dhuwur kuwisi tur tadoh kuncarane. Turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wae? Ing kastusaran ngati Raja Pancala menang capra dasaramaning Sanata. Dasaraning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Drupada. Ya Sanata Prabu Sucitra. Nyoto lamurane ndogro ingkang blotan ngendhak naning jalma. Luhur datan kulon priyandaman kasoring sesami. Yen to binungguya wirang jajahan. Luhuring keprabon sadar mangke tena pedhote nunggel kang kawicarita. Risajeng Sanata Prabu tinggil natata lenggah dampar. Kaya sangganing para byada manggur kanggo Jaka Maloro. Ing sami ngambil pacaraning keprabon. Ilang Sipati Bathara Yayasan Bang Bathara Suropati Angge Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Ing jaya panggenggeng pasibaning Prawadyabala para kawula yayah roping samudra dedalatan miwataken kantun sangganing para anung-anung tetunggiling Praja Pancala. Wonten iku semanten Sanata nedhengan wonten pasewakan agung hangrawaken sanggaring para putra Narindra ingkang sampun kewareng rumahap madaning datul negari Pancala ingkang sampun kewareng lenggah anjajari lenggahing Sanata Prabu Drupada. Menika to warnane Narindra ing aparta Prabu Darma Kusuma. Datang kantun Noteng Darawati Sang Prabu Sri